Ayo gek nembang keprege. Napa keplegen? Keprege iki cara kene kepriye gek nembang cekak-ceket wah ora ngerti basa kene. Lah jenengan ngendika wae kok. Aku mau teko ning kene wae panitiane mlebu nang mburi gasi, Pak. Ngono. Aku yo nggih ngono gasi radong meruput nek cara gasi Pak Seno gasi ya gasi nggih ngono jawab jenengan apa hah menggih tok ayo menggih wong aku yo radong ya aku yo menggih bidal jam pinten saking Jogja ngono bahasane ngono bidal jam pinten saking Jogja jam kalih Pak jam kalih tuku mriki jam sekawan nggih gasi ki Pak nggih negara mawa tata desa mawa cara iki ngene iki. Jadi Indonesia itu indahnya ya karena seperti ini. Wonosobo punya ciri khas sendiri, Banyumas punya ciri khas sendiri. Jawa Timur punya ciri khas sendiri itu keindahan Indonesia. Berbeda-beda tetapi kita tetap satu dalam lingkup NKRI. Nggih. Dong apa do keplok iki? Ben radem, ben ora adem. Ayo, terus ya. Nganglan jagat nyangking bokor kancanane Mula nek mayang neng Wonosobo iki kejaba apa jenenge cuacane pancen ekstrim. Nuwun sewu. Piyai kene iki nek nyuwun lakon angel-angel. Heeh. kok saged Iki mau le kedadian kaya ngene iki mergo tak anu kok tak rembug apik-apik kok. lha wong nyuwune napa Nyuwune tumuruning Taman Mairakaca. Terus Bapak le prisa lakon niku teng pundi? Mbiyen Bapak sampeyan mayang teng Wonosobo teng desa pundi wonten lakone tumuruning Taman Mairakaca. Tahun pinten, Pak? 1960. Kula deleng lair aku ya. Lahir tahun 72. Wo nggih, pun bangun Taman Mairakaca mawon. Lah niku. Wah, karepe kuwi ning lingkaran iki beda. Aku ya bundel sirahku wisan. Waduh, mati arep takon sapa iki monggo aku ora ngerti tenan. Iya. salah sebut to nggih Salah sebut. Nek salah sebul ora apa-apa. maksudnya piye ta kulino nyebul apa piye Lho kowe ora wis tau tak sebul to? kapan Ah kowe turu kok. pas Kowe meng kaget meni sapa iki ngono. masa sebul kok ora kerasa ya Ora aku ngapal kok. Urip badak. Oh dagingnya semono. Aku iki punuke we mburi tukul loro iki lho. papat peloro Madhep rono. Madhep penonton. Madhep penonton. Gegermu depno penonton. Nah, iki mburi rak punuke tukul loro to. ora loro kok Ora dadak nganggo ngarep mburi to kuwi. Kowe iki nek kon turu ngono terus anake papat kaya kirek ngemiki kae lho. ya ora nek turu ora ngene iki ya Mulane sesuk disuda awake. Mau nganggo kathok apa? apa Tidur mau ya jan didelokke wis nggo mlaku awake obah kabeh. lah nek ora obah ya piye masuk awak ora obah iki teneh piye Lah nek lek mlaku wong kowe iki wis lemu mlaku kemayu e. ora ya biasa Apa? Kowe iki wis lemu mlaku kemayu. Dintul-entul lho nek mlebu. Aku main jawab, aku cuma ambil anu kok minum kak. ya ora Mak, kaya gatekke barang apa aku ki pas mengo, alah dasare ya seneng ya delokke ya seneng ta aku kaya arep nadai ngono lho. ada ya apa Ayo sik apa yuk sokewane
Apa kowe gulang-guling? Kowe lho, kowe dunekke iki mbangane tiba pecah muni ngono to. Saya Ya muni. pikirane kurang ajar iki suwe-suwe. Pak Ando. Pengen nadai ya kowe. Ndo? Kurang ajar kamu ya. Isine donga Sandyang sandang kalawan pangan ya genti buta sih kiwa. Iki lho limbane kaya kira iki lho. Padahal buta lho yuk. Ayune kaya ngene padahal buta. Lah iya, eman-eman le dandan kok ya. Padahal buta kayak Pak To ya. Pak to. Kletak-kletakan apa piye? Cek kuat piye untune? Apa? Cek kuat apa piye untune? Wah mbok nggo ngletak apamu ngene. Ora sigar dadi loro. Kene kok wingi sambat untune linu-linu? Oh gak. Oh, kene wis uga areng letak. Ngarep ra isih ora. Panganan yuk. Dipangan. Mangan apa? Mangan kon ngletaki mau lho. Oh, aku ra seneng letak ya. Senenge ngapa? Hah? Ora ya. Apa ta? Ora ya. Ayo Tin. Ya iku. Ya iku bagian nipun Wong meleksa. wong melek sabarna rimo Ngandel ora. Aku wis matur lho. Mau yagane dadak do cerewet muni. Yagane ora, yagane kok durung. Piye tulisane? Nuwun, oke tambahin yagane 1,5 juta. Matur nuwun. Tenan dan Pak Tum. Wah, matur sembah nuwun Pak Tumiyono. Iya, matur suwun. Pinjang dalam Desember sowan. Ya, neng Pendopo Klaten ya, Mak. Iya, tanggal 17. Mau wis dibayar lunas. Nyuwun rekeningipun pinten kula transfer pinten Pak Seno? Nah. 950 Pak. Oke. Santai wae. Ya terus. Rasa dong ngemati aku semu gumun to, santai wae. ora berapa Pak? 150. Nanti tiba ke saya berapa ya? Ayo lumrah saja. Kok lumrah? Lah emangnya kenapa kok njur? Kan rezeki banyak dibagi banyak, sedikit ya sedikit Sing ngomong sapa? Peraturane sapa kuwi? Mbak menawa kok. Mbok menawa ki di luar pikiran yang. Lah nek jenengan piye? Nah aku yo kanca-kanca ki kok rekan kerjaku kabeh. Yeah. Sinten ki rekan kerjaku. Ayo dong geluti budaya iki kanthi lahir batin. Ana Nek budaya iki nek ora awake dhewe sing ngopeni kesenian iki nek ora dhewe sing melestarikan sapa sing arep melestarikan? ana sithik didom sithik. Sithik didom sithik, ora Ana sanggur akeh? sura. Ana akeh didom sithik. Sakmono lho.
Guyu deh. Rumah samu saya tak takon. Aku ning Jakarta wingi ora dibayar, kowe yo do tak kei yo do kolu. Ayo dikei lho, mosok dikei. Ngono yo do. Nuwun Pak tanpa ana sing pripun Pak kahanane ora ana. Bareng ana wong bathi kok glegeri. Ya manusiawi. Aku ya manusiawi. Nek tampa akeh ya. Nek tampa akeh manusiawi. Ya iya ya. Ora ana sing ngaruhke. Aja kok ngaruhke. Chatting wae ora kok. Ming ana wong loro sing tak etung chatting sing rebab kuwi. Ning kuwi ya duwe maksud chatting. Golek pendhok supaya ketok. Salah meneh. Sapa iki? Lamat wis entek kok iki. Lah nggih maksude kula napa Ayu? Sik nembang Mbak Tatin sing bawa mau Ayu kudune. Oh nggih. 500. Ning iki nang kene terserah le transfer sesuk-esuk. Nggih. Nggih. Lah iki njaluk sesuk-esuk ora njaluk saiki. Ndak, aku teko. Biasane jenengan nambah isik. Siap padake cah tipis. Ya iki dombe sikik sedina ping 3 ya. Obat napa iki? Obat lali. Takon ngombe obat ben duwite lali. Wah cilaka iki. Ya. Sak yuta. Sakniki napa mengki? Sira lupatmu 6 tuwa lusuk. Nyonya cah loro. Wis kok Pak Tumiono. Tampani yuk. Nggih. Sing apik lho nembang. Sing nembang Mbak Tatin to? Heeh. Lho. Kula napa? Aku gulung-gulung kok ngopo? Lamat wis katong tejane yen No. yen